AT Production, terima kasih. Itu waktu yang cilik arane pasir, waktu kambang keli ana ing pinggir. Guru ketemu isun krasa naksir, geli jutan kaya kelangan pikir. Apa arane keluku disikari di pora dadi itu. Saben dina sisun sing bisa turu demen rika kaya sing tuwaku. Asik Rosa, dalam baterai. ayo goyang. Ayo Jelai. Areng-areng bakar gedang karo geni, sampai kering ulihe iso mikiri. Gedang rojo sak tunduk dipangan sodot, timbang urung aluwung guluku pedot. ati iki uga yo mung kanggo riko. Gedang raja sajurung diperteli, dong sing percaya bedang dodo iki. Temen tak? Wis tanggo tak gendong. Ya wes ayo. Buku waktu ya cilik arane pasir, waktu kambang keli ana ing pinggir. Guru ketemu isun krasa naksir, geli jutan kaya kelangan pikir. Bakar gedang karo geni, sampai kering ulihe iso dikiri. Gedang rojo sak tuntut dipangan codot, timbang urung aluwung guluku pedot. Yang percaya dengan dodo iki, timbang urung aluwung guluku pedot. Percaya bedang dodo iki. Timbang urung aluwung guluku pedot. Percaya bedang dodo iki. Thank you. Oke. Gulu pedot.